Oh, menika wonten nawala saking Lurah. Menika dos pun Marandana. Pira suarane? Nana. Nadyan. Ora ya. Putri kang sulestya ngwarani setop. Aku kira bengi ibri ya. Ngebleng ning Karang Sukode iki dikongkon lingi ya ngebleng aku. Pepelenge sampe rapal lho. Kakak. Niku saiki ditata Marsudi. Apik. Srioning mestika Tuban. Wah, ana kok dangdute. Putra Kanjeng Sira lawe Deprangkung bajana karo bebila wiratmaya tan wurung sri huning gugur nyapa dalang ngelirak-ngelirik dadi kusumanding iki bangsa apa Tuban iki Mi? Tuban. Cakepane bangsa dicorek ganti Tuban. Asline nggih niku lek kula. Asline niku ya Mas ya. Nggih kula nyuwun keterangan saking Pakde Sukron Semondo. Ya Nduk, jumeneng apa berdiri? Niki siswane Mas Marsudi, Mas. Ngaten nggih, lha nggih. Wis 3 wulan tapi wis ketok bededeg. Oh, lho. Bededeke iki lho, Jan. Monggo. Nggih, lah siswane jenengan pundi, Pawito? Oh, mboten duwe. Lah cah kidul Pasar Prambon jare siswane. Sing bededeg niku TKT Mas Dalang. Mantap. Dadi sampean iki aja gampang punya negatif thinking. Negatif plus negatif sama dengan positif. Tidak diragukan lagi ya.